Mangke kadang-kadang kula boten wagen tepi menapa ing dados panjenengan bidang sedaya pramila mriki tiyang kawula tansah nyuwun agunging samudra pasami. Mekaten ing kawegat kula aturaken ngengeti budhal sampun dalu pramila pagelaran dalu menika badhe kita wiwiti lan sugeng ngamirsani nganti paripurnaning adicara ing samangke. Nyuwun. Thank you.
Thank you.
Tingkat SD mobilnya wonten kekiranganipun soal pertanyaan dianggapannya pun bisa menjelur pangsang dini adil teoro ingat salah pun juga masalah putra ingkang grupi saking kata-kata kulo papuyuban seni kudu kepang SD budoyo.